Wih. Dengaran macak meritit menapi nanti, Bu. Ora nengdi Pak. Aku nuruti tuntutanmu apa? Jadi nek sampean balik kerja rekon maca ayu. Engko nek kelomprot sampean mesti maitu. Are mambu terasi lah, mambu brambang lah, mambu minyak angin lah. Lah nek ngene iki piye? Wangi apa ora? Ya wangi, Bu. Lah ngene iku lho, Bu, sing tak karepno. Nek iso bendino, Bu. Oke, siap. Lah kamu sapa, Bu? Loh, Lekton kok masak karo resep omah namanya dhewe kamu piye, Bu? Ancen aku Pak sing ngangkon. Nek ra Lektun sing masak karo resik-resik omah. Aku apa kober maca ayu ngene iki? Lah sing bayar Lekton ku sapa? Ya sampean apa? Ora ngono ya, Bu, konsepe. Lah piye? Sampean di duit ora? Iya ono, Bu. Tapi jatah nggo tuku rokok karo nggo nang warung karo nggo tuku bensin ya, Bu. Ya iki Pak, sing tinggal bayar Lektun. Mulai saiki sampean prai ngerokok, prai nang warung. Lah mulai sesuk sampean nak mangkat kerja nganggo sepeda ontel wae ben ka satu ku bensin. Piye Pak, siap ora bayar Lektun bedino? Nek gak siap ya ora apa-apa. Aku ya wis sanggup kok. Tak terima masak karo nyanyi gawean omah. Nya. Kok gak iso ngopi, gak iso tuku rokok. Ora bayar Lekton piye, Bu? Ya aku tak bayari ambek duit simpenanku apa? Suwun ya, Bu. Mulai agak di duit iki gak sanu tuku itu macem-macem. Ya wis, mulai sesuk rasa maca ayu-ayunan ra apa-apa, Bu. Apa onone wae? Tutuke